Sendhang Taruna. Ana sawijining désa arane Taruna. Awit sing dadi punden cikal bakale asmane Ki Ageng Taruna. Ujaring kandha, sugenge Ki Ageng Taruna kuwi nalikane jaman Demak Bintara utawa ing jaman Wali Sanga. Désa Taruna mapane ana ing sacedhake Kali Gedhe ing pinggiran désa. Sacedhake Kali Gedhe kuwi ana sawijining sendhang tilas peninggalane Ki Ageng Taruna. Sendhang petilasane pepunden iku kayoman wit ringin sing gedhe tur dhuwur banget. Gedhene wit kira-kira 2 prangkulane wong dewasa. Warga kono ora ana sing mangerteni pira umure wit ringin kuwi. Amung dijangka wae kira-kira umure ya wis atusan taun. Tumrape warga Désa Taruna, sendhang kuwi dijaga banget kawibawane utawa malah dikramatake. Awit ning sacedhake kono uga dadi papan pasareane punden sing dadi cikal bakale Désa Taruna. Miturut kapitayane warga ing laladan sekitare sendhang kuwi dijaga dening bangsa lelembut kang rikala semana dadi pendhereke Ki Ageng Taruna duk nalika sugenge biyen. Miturut ujaring warga, bangsa lelembut kuwi wujude kaya raseksa gedhe, dhuwur, nganggo sandhangan kaya prajurit kraton ngono kae. Dene warga Taruna, dununge lembut-lelembut kuwi disebut minangka Mbah Bahu Reksa. Dununge lelembut kuwi mau pancen jaga sendhang, utamane jaga kawibawane lan kramate. Awit sendhang kuwi awujud petilasane Ki Ageng Taruna. Ora sethithik para warga sing wis tau diweruhi wewujudane Mbah Bahu Reksa. Mula para warga padha ngantepi keyakinan ora ana sing wani tumindak sembrono ngganggo gawe apa maneh gawe rusak wewengkon ing sendhang kono. Kabeh padha wedi yen dadi para nesune Mbah Bahu Reksa. Tau ana lelakon sing tekan saiki dadi pepiling tumrap warga kono. Sawijining wektu ing tengah wengi ana nom-noman 3 cacahe kang saka désa sebelah. Wanuh, wani padha jagongan gawe kisruh ing sendhang Taruna sawise padha ngrayakake malem taun baru. Anggone ngrayakake taun baru ora kira-kira, malah nom-noman 3 kuwi padha mabuk-mabukan. Banjur jagongan pating brengok gawe ribut ana ing sendhang. Banjur padha gawe obong-obongan ing sakngisore wit ringin. Wis dilekake dening warga désa kono sing jenenge Kardi supaya enggal bali mulih utawa sumingkir saka papan kono. Awit saka tumindake nom-noman kuwi sendhang petilasan kiyaine dadi reget. Nanging sajake nom-noman 3 sing wis padha mabuk kuwi ora maelu. Usana panggah pating brengok, jejogetan ora nggugu tuture warga sing nilekake. Malah semu nantang, saja ora wedi babar pisan. Sampeyan ora usah nuturi sing macem-macem.
arep ngajak gelut apa piye? Ya wis, pokoke sampeyan kabeh wis tak elekake. Aja tumindak sembrono ana ing papan wingit kene. Ning sampeyan kabeh sajak ora gagas. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe akibate. Kardi banjur lunga karo Grundelan. Wah, nom-noman saiki pancen angel dikandhani. Apa tak laporake marang Pak Lurah wae ya? Durung adoh anggone Kardi mungkurake awake ninggalake Sendang sediane arep nglaporake perkara kuwi ing daleme Pak Lurah. Dumadakan keprungu swara saka Sendang. Krak, brek. Kaya swara pang wit gedhe sing sempal banjur tumiba. Jebul temenan. Bareng Kardi bali menyang Sendang maneh, sakala kaget setengah mati nalika meruhi kahanan kang banget gawe mirising ati. Kahanan Sendang wis bosah-baseh, awit pangringin gedhe ing sak dhuwure Sendang sempal. Ambruk nibani nom-noman telu mau nganti padha klenger ora obah. Ya Allah Gusti, nyuwun ngapura. Kardi keplayu sinambi bengak-bengok njaluk pitulungane warga desa. Nanging mbok menawa wis dadi pestine. Bebarengan Kardi, Pak Lurah lan para warga tekan ing Sendang kono. Innalillah. Wusanane nom-noman cacah telu kuwi wis padha koncatan nyawa. Cutha.